siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke guys. Ini di rumah Mak Pas sendirian. Denda di Kendilan guys, karena di Kinara sedang habis imunisasi tadi imunisasi terus sekalian ke Kendilan gitu. Oke guys, iki dek mung jarene konde-kondekon. Mak Pas jarene dek bengi gak iso sare guys. Keng nopo Mak? Yo, piye Mbak yo, mbayangno aku Mbak yo. Wedi yo mbayangno yo. Lah, piye Mbak bocah ndang piye ning ngisor bis Mbak ya jadi. Oh, iki Mak Pahan guys, yang kemarin kemarin kan ada yang kecelakaan di Mak. Nah, Denda cuma kan semalam niku turut berduka cita kan tuh guys. Lah itu tuh rumahnya samping sini nggih Mak nggih. Di sini tuh SMP ya Mak. Anak SMP. Harga tuh masih SMP yang kelas 1. Nggih, SMP kelas 1 yang waktu itu Dek Endah bikin konten tadarusan. Lah itu Dek yo ada di konten itu guys. Gitu. Apa saya Anak ning ngene konten tas tadarus niku nggih Mak, dan jile niku anakku sering ngerameni ngono apa nek pas malam takbir apa jere Rara iku memang bocah iki seneng ngerameni nah terus kemarin itu kecelakaan di Mbak Romo di Tambak Romo di bis, jadi nih sampai nih sore bis itu kayak memang sing video juga wes do menyebar ya video ini wis aku sana iki lah ya yo turut berduka cita nggih Mak nggih niku napa nih jenengan anake sepupu semisanan. Oh, misanan jenengan. Oh, alah ya. Lah jenengan niku berarti napa kepikiran terus ngoten? Ya pikiran Mbak barang bayangno aku ditabrak iki piye polahe. Nonton videone sampean iki Mak. Berarti niku grene ngajeng jenengan? Ngarep. Cedak kang iki lho, pas kan. Ya pas gapura kuwi, pas gapura. Oh iya. Ya jenenge ngene iki gak enek sing pengen guys, soalnya iki nek poso-poso memang kadek ngenane eneke yo jas yo sing aku nge-share apa tangga desaku yo enek sing kesambar petir. Ada sing komen kok ndek yo nah. Tangga desane Mbak Apa sing kesambar petir. Kesambar petir kuwi gara-gara apa wong iki maton tandur kesambar petir. Lah niku napa kejadiannya langsung mboten enten apa ya? Langsung mboten enten. Wong ngeri Mbak sampean kok. Wis ra video belum kan? Aku ya wis ning ngisor kuwi. Iya, ya kuwi. Wis kuwi kan emang di video ini kan ya kuwi. Dewe-dewe tapi versinya. Sing ditutupi gedhe-gedhen tok kuwi lho. Enggak. Aku bener-bener ijek wujud. Ijek wujud ning ngene ngisor bis enek iki. Tata kalau Wingi Dek Lina dikirimi koncone juga dan maksudnya ki yo jenenge musibah kan kene gak pernah enek sing ngerti ya guys ya, gak enek ning kalender mau hati-hati seperti apa nek pas lagi kena musibah ya wis wayahe diparingi cobaan ya kene tidak bisa menghindar. Contohnya kok ndek barang iku barang yo awakmu aku yo kok tak jelasno neh ndek yo akeh sing komen malah beritane tekan simpang siur ngene-ngene ngono. Ya wis engko dijelasno neh kok aku bakal bar iki bakal ketemu Mbak Mur. Ndek bengi aku wis telepon Mbak Mur. Aku wis ngomong Dek Endah. Ya wis jenenge ngono kuwi alhamdulillah maksudnya iki gak apa-apa ngono lho ya, wong iki gak apa-apa. Nek misalnya kene memang melakukan suatu kesalahan ya tanggung jawab, guys. Ya gak enek Dek wis ngomong gak enek sing salah yo nah. Ning kene iki tidak ada yang menyalahkan karena posisine yo aku cerita kronologi nih Mbak, tapi yo tetep ae aku mengakui bahwa misalnya aku salah guys. Aku neng konten iku aku menjelaskan kronologi nih toh aku wis ngomong aku tanggung jawab bakalane tak tanggung jawabi koyo ngono. Dadine aku gak lari dari oh gak guys yo nek mbok salahno ngene. Iku iki gak jalan raya yo Mbak. Iku jalanan gak jalan raya. Alah sawah-sawah ku lho Mbak. Sing anu kuwi gak jalan raya. Ning gitu. Kuwi lho. Mulaine iki pokoknya jalan sepi ku lho Mbak. Dalanan sepi, tapi nek sing anu niku ning jembatan Gadon. Jembatan abang sing simpangan siji tok, saurunge jembatan anu. Lah kok dibahas kok malah bahas ning kene. Kok ning kene konten selanjutnya, guys. Iki momen tekok-tekok mak kok guys, kok malah yo merambat. Lah jenengan nek ndek dalu mboten sare, Mak. Yo ora turu. Ora turu nganti esuk lho, mbayang aku ya Allah. Piye polahe pecah kuwi aku. Anake anu make ngantek hindari ngantek geblak langsung mak wong yo
Iya iya. langsung cara kuwi maksudnya Kuwi dilangsungke nggih, Mak. Langsung Langsung. meninggalnya Iya, dilangsungke. lah piye Mbak? Langsung dikubur. Ngocor terus sih, Mbak. Heeh. Ngocor terus lha ndek iki diplastiki Mbak kandhane. Nggih, memang kayak sing Plastiki. kejadian ini diplastiki karena memang kayak Aku bayangno ya Allah. Ya Allah. niku soalnya pun anu nggih Mak Amit nyun sewu kok remek nggih salah iki nggih. Sikil karo kuwi Mbak. Nggih. Kene nglingkap ngene. Ya Allah. Nglingkap ngene ketok. Apa nek ngarani? Tepung. Balunge ngono kuwi. Selengkap. Sing kene niki ngenakane iki ketok balunge. Nggih. Mas, cara susume iki wis bocor ngono wis metu. Astagfirullahaladzim. tapi niku Kok ngantek? ngenten napa tanda-tandane king keluarga mboten Enak wong bocah iki Iya, saurunge. Saurunge iki kandha ngene. Pak, aku ape turu mbayang, Pak. Terus kok sing kamarku ki ben dinggoni Mas Pur ngono. Lah Pak iki ndek sore ki yo ngumbahi, bayange disuwikati ngono. Diumbahi. Lah aku ki mulih kok kene yo. Terus bayani wong bayang kok diumbah kaya ngono, aku ya ngono lek. berdek wingi berarti nggih Ndek sore kuwi, ya ndek sore kuwi. Aku mulih kok kene ndek sore. Lah kuwi terusan ya yo Pur ki anu harga ki lho, jarene Mas Pur nek mulih hargane ape turu ning bayang iki, mulane ki tak sikati wong ki sing mretahi yo harga ngono. Lah ki kurang bar curung bar kono wis krungu kabar nek anu Bu harga kecelakaan aku ngomong anu lho. Harga kecelakaan mati. Cah cilik loro ki ngomong ngono ki langsung geblak kok. Lah aku ya posisiku ning kono. oh jenengan pas nang mriku Iya ning kono. oh niku berarti nggih pas nyekati Nyekati bayang Yo sing pake kuwi. Nyekati bayang kuwi lah. ya Allah ya Allah Lah sing make kan dodol es. Dadi ning ngarep kuwi dodol oh es sing ning ngarep. bakal es Iya Sebelah kene iki kuwi. lho, Mbak. Dadi nani langsung geblak ning nggon kuwi ya. ya Allah Aku masa Allah ndek niki keadaan ya poso masyaallah. Ya pokoke ya takon batal lho piye kok keadaan ngono langsung tak ombeni ngono. Sing sithik-sithik tak ombeni. Anu lah terus maksudnya mak tanda-tanda lain anu napa milih terus e. Terus jare iki ning nggone harga. Sapa kuwi? Raka, ning nggone Raka. Terus jare ngomong ngene. Anu Raka mati apa bulan Suroi? Bulan apa ki? Ramadan ki jarene ki masuk surga. Muni ngono jarene ki. Ya muni ngono jare. Iya. Lah niku ajal mek pundi Mak tiyang bocah niku Piro sae? Mbah ape nanti wong jenenge Napa bocah. ketoke ajeng wangsul posisine dhek wangsul apa dhek berangkat? Aku ki ora ngerti. Nek jarene wingi sih enek sing ngomong kuwi posisine dhek ape mulih lho, Mbak. Kalau Mbak Romo mulih ning merah. soalnya nek ketoke biasa parake kemetan yo Heeh, basic iku saka kene sekarang rene dhek ini arah merah ameh ning Mbak Romo dadi ning ngene dhek meh mulih Bese- base meh ngene papasan jarene iki dhek nyelip apa ngono motor apa ngono. Lah kuwi supire ditakoki ya dulur lanang, ditakoki jarene kuwi ngamot ya wong ibu-ibu ngono ki ape tilik wong loro neng PKU. bese niku Ya wis endi ya Dik? Aku ya walah wis tindari ngono ku ya wis ora patek tak rungokno. Wis kene wis gelimbungan ra karuan. Ruame langsung Masya tapi Allah. dibudalke bengi niku nggih, Mak. Iya lah, mlaku nek gak dadi budal piye Mbak ngocok terus. iya sih soalnya kan yo Ngocok terus. Kan Jadi, beneran sing kebucal kan, Mak. Mesti jarine napa anu bukan nggih utus danten nggih, cuma ngelengkap-lengkap niku. Tirose jam pinten kula wangsul sampai depan mriki lah ndek wingi. Anten bapak-bapak sing cerita cek ning rumah sakit ngoten. Iya, tarane ning Pas teko maghrib baran itu. kok. Lho tekone bareng isa, bareng Oh, aku lho bar bareng isa. terawih. Bilang gitu. Obat raweh. Teko langsung kok ya. Kang Diru langsung di Teng berangkat. ndi, Mak? Anu makamnya. Kono kuwi. Pojokan Ndang gede, anak ndang gede. Ndang gede. Iya ning kono kuwi. Sing taman bermain ini niku. Eka. Ada gede kono Sing lho. kono sing sebelah Oh, kono. Sing gede kono sing kene apa arepe Sing- sawah Mbah Kemi ngono. Iya. Bola-bola. Ning Kok kono. kono kuwi. Ning kono lak yo peteng, Mak. Anak nganu iki, Mbak. Anak Lampu. lambung ya.
anak Ya, ampun. guys, Ya, memang kita ya enek sing ngerti. turut berduka cita emang apa jenis muga-muga arga arwahnya diterima di sisi Allah, Amin, masuk surga, amin. jembar kubure yo le yo cah pinter. Diterima segala amal ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Kita Makanya mendoakan. sing sehat-sehat ngene iki ning dinggon ya kudu berdoa, guys. Ya sok nek misalnya dikei ngono ku ya wis berdoa wis sing terbaik lah, pokoknya nek musibah apapun ya aja dianggap kuwi sebagai apa ya. Sing digolek kesalahan apa ya sebuah kayak kesalahan, salah ngene anune ngene pecah ini. Ya namanya juga kita nggak akan pernah tahu kalau musibah itu datang di kapan aja karena seprofesional apapun terus seikine apapun nek enek lupute tetep luput nggih mak nggih. Terus kaya nek wis gede lah ya wong gede wong tua barang ngono kuwi perjalanan jauh kan yo ning ndi ae jenenge apa nek pekerja ning jalanan ya Mbak. Pekerja sing sekiranya dia ning dalan harus berkendara motor luar Jawa, luar pintasan untuk panjenengan semua juga mungkin suaminya bekerja mungkin juga tetap harus banyak waspada dan kalian di rumah juga berdoa. Nah kan kita juga nggak akan pernah tahu musibah itu datang kapan aja dan waktunya tuh tiba saatnya tuh kita nggak akan awake dhewe pun ning omah lho iso ae nggih Mak. Terus yo nek kayak wayahe wis kene gak ngarah ngerti iya ya. ceblok akeh juga kejadian sing kepleset ning kamar mandi yo kan Mbak ning jero kamar mandi ngenteni bobok sing gak ada. Makanya Allah itu ya kene sebagai manusia sing ijik ngene iki yo wis di penting banyak berdoa muga-muga selalu dilindungi sama Allah amin. lah yo ning dilindungi diberikan kesehatan diadono saka hal-hal sing elek-elek ngono kuwi kaya ngono. Al-Fatihah sih untuk diarga ya kita doakan Bismillahirrahmanirrahim diarga Al-Fatihah. Tapi niku nek dalu niku Mak di salat ke teng mriki nggih teng griya. Tapi disuceni uga entuk cara anggite ya ape digomble lah disuceni lemah gak to. Soale ngocok terus. Dadosan kan nggih mboten ngertos nggih Mak nggih maksudnya ngundang sing ngerti kan tetep pihak medis nggih Mak ngoten niku. Tetap dikasihkan ke ahli nih Mak nggih. Apa ya untuk pihak keluarganya Mas apa diarga mugi-mugi ibunya bapaknya saudaranya diberikan ketabahan keikhlasan wis pokoknya atine dilapangno biar bisa mendoakan diarga di sana. Kita pokoknya kabeh diikhlaskan guys. Soalnya semua itu hanya titipan. Kita ini di sini juga tinggal menunggu giliran. Insya Allah nanti ya sama ngerti diarga bisa menjadi celengan di sana, bisa membantu meringankan dosa-dosanya kedua orang tuanya. Amin. Kan nggak ada yang tahu ya karena masih muda biasanya ki apa dosanya ki lebih kecil guys, luwes sithik. Ini iso ya cita-citane meninggal muda mesti enek kayak ngono kuwi. Wah ya wong jenenge wong kadang aneh-aneh ya berpikirnya masa pengen ngene kuwi lah pokoknya ya nek kadang ngomong ngono. Ya kita pokoknya tetap semangat menjalani semuanya. Jangan lupa berdoa guys. Bismillah yo. Aku dene yo merinding. Pas ning dalan bertuku risol lek gak salah. Aku mbek Delina mlebu mobil. Langsung cerita lah Dek Endah karo orang. Harga meninggal harga. Loh, lah Dek Lina yo kaget ngono. Terus ning dalan kok dikirimi kon pesan sing ngirim-ngirimi video ngono ning Dek Lina. Lomba iki lho ning ndi yo? Nek sore nek bengi kuwi aku nek bengi sore lah yo saurunge buka iku terus OTW pulang lewat oh iki lho dalane wis diuruki pasir iku napa bekas-bekas darah iki. Pas budal loro ngene. Pas budal loro ngene. Iki ceritane kan Dek Rara karo omku kan yo njiko pesenan to ning jero iku. Niku yo ngerti nek kecelakaan ning kono. Pun nek ngoten suwun nggih Mak nggih. Kula tak lanjut. Nggih. Mugi-mugi Mak nggih napa pun kata-kata istighfar mawon nggih. Kersane napa ayam atine. Mak kepikiran terus nggih sampai mboten segedan.
Masalahnya kan lumayan kan yo tetep ngarepe. Betul. Ngono kuwi. Nggih pasti tetep di sekitarnya ngoten niku nggih sami kali mae kan. Padha ae. Pomne kanca-kancane jane turune jenengan yo sanjang apa sing rakan iku ajeng dijak. Raka sing biasa wirawiri numpak motor kuwi lho. Iki dingin di Lina mbek anu yang ngomong lho. Untung kok ya Raka kok pas gak melok kok bisa Ngajak sakjane. Iku asline pengen ngajak Raka. Sakjane iki diparani. Cuma rakane iki gak gelem ngono lho. Ya cek. Ya cek selamat aja. Nggih. Lah ngene niku nasib wong kuwi dene cara melok ya wis wassalamualaikum ya. Alhamdulillah cek diberikan perlindungan berarti dene. Ya pun mana ngoten. Dilanjut Mak ngapain malah dilanjut mak. konten selanjutnya. Iya. Iya. Wes guys, kita tak lanjut di konten selanjutnya konten omahe Mae. Ini kita berdua guys. Hari ini kita berdua. Caca di sekolah. Adik-adik pada sekolah semua ya kan, hari Senin, besok Sabtu Minggu mereka kembali lagi bersama kita. Jana apa jenenge Mbak? Dek iki besok apa nih? Hamin kudu hamin pira ya saya ya? Iya, paling hamin seminggu paling. Iya, seminggu. Ya sudah kasih kio gak kerasa wis 10 hari ya. Iya, terus 10 hari. 10 hari ya Allah. Alhamdulillah muga-muga ibadah kita diberikan kelancaran. Muga-muga diberikan kesehatan. Soalnya ibadah karo lara kan ya gak penak ya guys ya. Iki terus cuacane iki ya wis mendung iki guys. Ya ini iki siang wis mendung. Iki mah aku rada telat guys soalnya nambah leban. Mak sambat ya kering mak paling ge makin siang kok kering mak. Wong diangin-angin, ampune kan mesti pengering. Aku jemuran ning jero omah yo nan, yo garinge rada suwe kadang. Nek mak kan biasanya nek esok ngene iki nyuci kan kok langsung iya, mak satu hari ndang anu cara nyuci isuk, awan sore nyetliko. Heeh, dadi gak numpuk. Makanya nyetliko. Iya, terus lanjut. Piro delok wis paling. Jadi kita nanti lanjut. Wis ah. Itulah sih, wis dilungkas. Wis guys, iki bakalan lanjut kingko aku ning Mbak Mur ya guys. Kok disimak saat maksud iki menjelaskan ngobrol karo Mbak Mur. Aku tetap bertanggung jawab guys yang jelas. Engko kok karo apa jenenge nggawa ikune tak gawa ning bengkel bajene. Oke. Tapi iku rusake berarti cuma luar tok kan ya? Iya kuwi Mbak, apa jenenge nyerempet atau jenenge nyerempet. Lah ya luar tok maksud iki ora ngaruh ning koyo mesin-mesine kok ngono. Kan mesin-mesine uga aman yo. Nek iki mara-mara ki ngiri ngono. Ngono kuwi dadine yo dak-dake yo gak sing langsung banter gak tek ngono. Dadi ngiri ngono tok. Ora sing anu ora. Dadine yo lacet-lacet ngono kuwi pinggire. Coba lecet-lecet ngono to ya. Nanti kita lihat detailnya kayak apa guys, nanti kita bahas. Jadi dibenerin nek mesin dan lain sebagainya aman guys, karena aku ki jenenge wong nyerempet iki piye lah, ngesrempet dadi juga sampai anu. Kok terus dibenerno ning kene bengkel. Jadi sekiranya kan karena mau dijual guys, jadi biar juga nanti sing beli kan keadaannya yo apik ngono. Berarti itu kan dicat ngono. Ora nek dicat. Kok paling kan dia digisik-gisik ngono. Karena kan memang warnanya wis koyo ngono kan. Terus meneh iki maksudnya nek misale iku kok tuku koyo lampu-lampu sing pecah yo. Gak enak lampu sing pecah. Cuma ilang siji. Lah ya iku kan pecah to masuke. Ya ilang, lah ya pecah kan. Ilang. Jabone rating. Lah ya iku mesti nek misal tuku kan yo ketok gede kan. Koyo kendaraan lama kan maksudnya kan. Ngono kuwi wis tapi jadinya cara tuku aksesoris iki enek apa gak ngono. Digolekine soalnya dibaleni wis gak enek. Menawa kan ceblok kan. Bukan dak menawa ceblok kene baleni neh ndek ingin ndelok ora enek. Ya wis guys ngono ayo guys yo. Ditunggu konten selanjutnya. Engko aku bakalan ning Mbak Mur. Tadi malam juga aku sudah teleponan sama Mbak Mur menjelaskan. Orang nek sing nyalahno guys, aku gak nyalahno Sukma. Ning kono aku menjelaskan kronologinya. Ning kene juga gak enek denah ndek wis ngomong kan gak enek sing nyalah-nyalahno. Ya wis guys ngono ayo. Kontene tunggu-tunggu muga-muga diparingi seger waras, panjang umur, rezekine ingkang lancar, urusane dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit, mugi-mugi diparingi cepet sembuh ya.
untuk sang pejuang garis 2, saya mendoakan moga-moga cepat diberikan momongan yang soleh-soleha yang bisa ngangkat derajat kedua orang tua. Mohon maaf ya guys kalau ada salah kata atau salah ucapan yang tidak berkenan untuk panjenengan semua. Kita bakal ngapain hari ini, ditonton terus. Kingko meh konten opo wae ya disimak terus ya guys ya. Cukup sekian kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.